Wis. Padha wis. Gedekno ora apa-apa. Kenceng ngene lho. Lah. Lah. Wis. Wis. Lah engko mbok sing mateng mbok salah ndi? Yo, kuwi putih. Baik, guys. Gak teko, guys. Ngene ya. Gimana pembukaan wis? Wis. Wis tak dudul lho ya. Wis ya. Wis. Heeh. Wis tak dudul. Oh. Wis pemirsa iki ngewangi. Nah, Sak goreng endok. Goreng dia enggak cilik. Nanti aku mulai ngoceki lah aku mulai sik mang. Deni. Lah sarapan kok. Aku cuci tangan pemirsa ya. Sik. Bagian ngomong. Dimakan ngene guys ya. Aku ngetrisik. Engko bendang di oceki digodhog sik. Godhog kan suwi guys. Jadi aku mulai sik pakai ngewangi. Aku cuci tangan pemirsa ya sama. Sithik ya guys ya marai aku dine apa-apa. Mbak Mama akan jangan tok bisa kecil. Apa namanya? Iya. Anu ya, Mbak, nangane gak kurang. Wes dengan gak kurang. Mbak Kemi guys. Aku gak mbombai tolong dino Mbak. Mbak garing lorong dino. Geli Mbak. Tak kei pewangi double Mbak. Kok ki lorong dino ra. Iya. Ini Mbak Kemi guys. Apa adang yo? Apa Mbak? Adang. Adang bagian Lawani anu. seksi per adangan nih Mbak Kemi guys. Engko nek sampean anu yo aku kabari Mbak ra ketang ngewangi goreng tahu. Ya aku mau ngopeni jujur sik Mbak. Tripote apik tripote Mbak Deni. Bagus ngencas kabeh kaya wonge. Ketok ora guys. Ketok ora pemirsa. Juale alon-alon. Soalnya iki apa endok mblet bos, guys. Ana kulit. Nek bagian perbumbuan chef kita mak nih. Alon-alon soalnya ini bubur tuh, bubur tuh sekarang ya. Boleh ibu. Bubur. Dia makan mau makan. Bubur. Yang bubur makan bubur. Tenang, ngubung tangan kafe loh. Lah ya bubur kan. Posone dirumas poso guys. Minggu guys. Goreng apa dok? Saksi goreng dok mak. Make cemah dok, nambah wangi. Siap. Nah. Pasti ya mak. Jadi nek dikandani iki ngoloni lho guys. Ya.
Kita mak gak ences. Nah, wis tak beneri. Aku Yes. pengen jujur sik. Tremo tre. Gedene gak apa-apa, Nduk. Dul. Ya ora berarti le. Nah, wis. Oh, nek goreng nang kene, Kak. Sak nang kene. Kene ada, paling kene gua ada. Yo, Mak. Dulu-duluan. Berarti apa ngobor? Ngobos. Mboten ngertos iki, Mak. Dikek iku tabunge. Paling Wis mae bagian masak yo engko. resep Wis nggawe mak bumbu. jarane sedep. Tenang. Sedep jarane, Guys. Awas lho nek pedesan. Ayo nek Mae pe golek ngombe. Nang banyu dhewe. mbak ngono jojo, Mak. Ya mae tak ajak. Sarapan, Mas. Mergawe kowe. Mas Edi. Iya, semateng. Oke, mateng. Sarapan, Mas. Ki ndoke gek digoreng, Mas. Dilongkas, guys. Oke. Pokoknya yang kecoklatan ngono wis. Solongan, guys, solongan, guys. Solongan, guys. Kenapa diulak-alik kok gosong? Gosong muka, guys. Duwe pitik akeh, Mbak. Pitikku tak kabeh karo siji, Mbak. Pitike make aku ora duwe pitik. Sama terane kan sarapan lho. Oh, sarapan lho. Kayak pedul kerja paling. Buka tak lebok nang jero omah kabeh mulane udan. Iya. Nah, kamu digawe nang penteran Mas Santombo ngono lho. Oh piye, Mbak? Banyune tak kenjongno. Enggak, engko gak ana. Piye? Dene carane. Ngono ae. Adane ning ndi, Pak? Ning njaba le, Mbak. Mbak kan. Beruke ning kene, Mbak. Beruke kecelok. Ya wong Jepane ana ya beruk padha ya. Beruk nek rambut beruk, Mbak. Padha. Beruk nek rinjing iki dek anu. Nek rinjing apa, Mbak? Yang Deni kekel nang. Kalau Den, Kalau ki apa, Mbak? Persan santen. bahasane randu iki mirip Jepang, guys. Nek rinjing nek nang kono bunak. Deni kekelan. Aduh. Lah nek muni reteh aku ki ditakoki reteh ra mudeng kok. Reteh iku jebule kaoya. Oh. Gayung. Nek wong nggonku nganane beruk, Mbak. Bahasane randu iki mirip Jepang. Ya ditakoki, Mbak. Jajali reteh ya apa aku. Jebule artine reteh ya apa? Reteh kaoya. Apa, Mbak? Reteh iki nek wong nggonku ngomongnya kaoya. Nah, aku takoki ngowah-ngowah. Opo? Ndok iki gampang. Aku kok ngene kok yo. Masuk sakit. Enggak apa-apa tangannya resik. Ini nganggo video angel, guys. Tak siki. Mata bisa entang ya.